Mati ora apa yen apa mateni bocah ora srega pikata Sani Sri Kandin Jengking. Iki sing disawa ngawone, Ndro. Hah? Sing disawa. Ya sak karepe wong sak kesenengane wong kuwe dhewe-dhewe, nang sing nyawang kuluke ya ono. Nek aku sing nyawang ya jempole ya. Alah mosok le jenjit nemen ora. Yuk, Mas. Yeah.
Tak kira ki sing mendem tukang kendang lho, Cok. Meh ya. Nek iku kek mau. Thank you.
Thank you.
kacang pucuknya cemoro. Banyo pengawan sinara cahaya ning bulan. Kunci ini ngegongir, nanti kalau suwi mau masak dong.